godhonge warung janji sabar awake lemu. Sayang, aduh, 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 sayang, sing nolak raja iman selamat. Ya yung, kau ae, ya yung. Saka kitu lekono corone ditunggu ndeklek wis ana bojone ditolak pelima kitu. Duh sayang ditolak pelima ngulon nyetan tali ngulon setiamu bakal kelakon sayang. Aduh sayang titulak belima ngelor rapi kerwa nasmaweri jelah ya bocah kawasis pintar maca pintar nulis ya ya kami sekarang ning kalinggawa pancingan wali ora kelingan tenan nih tenan lho Kang Mas. Ngono ya. Ngono ya ana lho Kang Mas. Oh iya, padha karo iki lho bocahe. Risi-risan telo. Sing manis sing duwe. Iki sapa? Ya eh. Esuk nakir sore yo nakir. Sing ditakir kudu suro. Esuk dipikir sore dipikir. Sing dipikir kok ora weruh. Bangsa sih. Ora rumangsa sampean Kang Mas. Lah sih. Sarung plikat ikete blengkon. Yen ora nekat ora bisa klakon. Dulae. Dewe besok yen wis gedhe timen lulus sekolah mana
disik rangganteni tikawe pece tatap titit ten.